Thank you.
Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa sami anu lado doe nguni cari mane Sosrobau ing maes ati aran patesu kan kinalong tripra koro puno kaya gurune kang tenang tapi nuhun nitrau tomo Yeah.
Protani aglar ing sapi. Niki wau perkara undi-undi ini sak menten niki. Padha undi-undi ini Juli. Ngerti anggar ke bulan sapi piong tani anjelir kene ana jurang cungkruk adaki curang cungkruk ya rawan.
Thank you.